Angger delengna HP mesti mesem. Angger ngrungokna video call apa voice note mesti rasane bombong tur guyu-guyu dhewe. Kraton iki jurang parang suni iki sugih kula pitados. Jenengan ben siang iku boten neca menipun dahar nek dalu boten saged nendra utawi sare jar kula mung atus terus. Janipun enten apa Gusti? Syukur saketi jumur menawi panjenengan iku sawugi nandhang bombong. Nggih Gusti. Lahir niku utusaning batin. Lahir bunga ya mesti lagi bunga. Lahir susah batinnya ya mesti lagi susah. Togok Tejo Mantri lan kowe Sarawita. Nggih. Goroh waleh apa? Engri kalengganing iki wis kepara pirang dina. Malah kepara pirang sasi pancen jeneng ingsun kuwi mau lagi lega penggale paribasan awan ora doyan mangan bengi ora iso turu tak lakoni go. Wigatine napa? Jenenge ingsun nembe ngangsu kawruh lawan Penemban Durna saka Sukulima. Dijanjeni ngelmu kasampurnaning urip. Ngangsu kawruh kaliyan Durna ya go. Dijanjeni ngelmu kasampurnaning urip bener ning ana tetembungan Jer Basuki Mawa Prabeya. Basukine jeneng ingsun kelakon nggone nampa ngelmu kasampurnan prabeyane utawa syarate kudu ana lho. Kelakoning penjaka syarat sarane pangorbanan. Bejo nglakoni cilaka mulya pitukone sengsara ga. Sikro polo kanep kuminggal Prang campo samyama dawe Ngertate pilate koko Dayanku mangun go Ratu Gusti niku Yeta Prabu Kalimantara nembe ngangsu ngawruh kaliyan Penemban Durna ning Kudala Sanate. Kula jungsaratipun napa? Ketone kok mandhagi griyani temen ya Koko. Ning sita. Sing jenenge Drona kuwi mau kondang. Pinter ngomong, pinter ngapusi. Ana wong luput bisa digawe bener, wong bener bisa digawe luput. Ngati-ati. Wong seneng bisa digawe ora seneng, wong ora seneng bisa digawe seneng. Pedrona. Lha yo kaya kuwate. Angger ngangsu kawruh karo Drona ya jane luput. Togo
Syarat-syaratnya yen ora ana loro telu kejaba jeneng ingsun bisa merjaya para Pandhawa lan Semar Badralaya kok. Lalu putih Pandhawa kali Semar sinapa? Aku ora weruh kentang kimpule perkara anane Kurawa kawan Pandhawa. Bakune yen pancen jeneng ingsun kepengin ngangsu kamu kelan Durna dimulangi ngelmu kasampuran kudu bisa merjaya Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa sampuna kawane Semar Badralaya. Kewajibaning kula kawan kawan maklum lagi munkar. Nek dokter barang sing apik nyegah tuwindak alang lawan munkar. Sing jenenge wong ngangsu karo kuwi kudune polahe sing bener ora malah mateni liyane. Kula ngapunten Gusti. Piye, Gop? Menawi kula mastani mboten sing kula guruni kali panjenengan iki mboten. Pandhawa kaliyan Semar Badralaya niku wonge ampuh banget. Wong sing betah tapa japa srana resik lawan gentur. Tapa japa srana resik lawan gentur tansah dilakoni dening Pandhawa lan Semar Badralaya kok. Tapa niku ngurangi dahar, ngurangi sareng madang longang-longang tegese tirakat. Aja ngumbar nafsu gelem nyengker marang nafsu awit sapa wonge sing ngumbar marang nafsu bakal kecemplung jroning kasentaran. Ning anggar sing nyengker nang kono nampa kanugrahan niku werdine nampak. Kabeh kali dinarani japa manembang ngarsane Gusti linambaran agama ingkang linasuk niku. Manut paring kitab suci wahyu niku sing bener niku. Tapi monggo tiga niku serana niku pacawi mawon kalian piranti gaman sane landhep kaya kudu biasa. Pinter bisane tewaju kudu gelem sinau niku yen niku. Wong bodho kae anggere ora gelem sinau mesti ora iso pinter sakang ketembungan kaya niku. Aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Biyen saka napa siki dadi apa? Biyen kaya apa siki kaya sapa niku niku. Kaping sekawan dipun wastani resik. Resik niku ati pakati nyawijining iya nek ora ya ora dadi genah. Kaping bangsal niku gentur sapa temen pundene ngeto anak itu mah niki sing dilakoni Pandhawa. Pandhawa biasa timandra kunati nataman dadi narawenter tam tedas tapak paluning pandhe sisaning Gorinda mimis kalantaka Burapasah. Mimis kalantaka siapa, Gop? Bedil. Kowe iki ora ngerti. Ujarku bedil nggo wadah banyu kaya kuli kendil. Oh, kendil ujarku kendil sing nggo nulis. Kaya pensil kok. Ujarku pensil ke mau sing warnane coklat. Sing nggo gawe alis sinden kaya potrot. Aduh banget slewengane iku kok. Toko, niku. Arep kowe nyrewete kaya blendes 1000 paribasan lambe sak tumah dadi sak perang. Ora gadang jerisun buku lawan aturmu kok. Awet yen to jerisun bisa merjaya Semar lawan Pandhawa ora mung diulangi ilmu kasamunan ning jerisun bakal didhawuhake lawan Lesmanawati anak Durna.
Kene iki kok. Pucuke ya tetep wong wadon, ngandel kok. Ngandel, wis batin ket mau ngeyel mesti wong lanang anggar demen wong wadon pira-pira kalian bayar mesti wani. 600, 500 tetep wani. Esi ditambahi mau nang hari kakiat pin wis jajan. Bingung nyuruh iso ngomong apa-apa sih lho. Balung lambung aku ki wis ketemu karo Lesmonowati kok sawengitan bisa nendra pancorong katon kadisorya yen Cinandra mripating blapak kaya mutiara dong hidupe ndamar kanginan alise nanggal sepisan pipine nduren sak juring grana ngrungih lati gula sak kemplik waja alit mijitipun kok janggane mangulan-ulan astane gendhewa pinentang bangke ane nawon kewit apa meneh payudharane kok nyengkir gading sak kembaran Dabrul. Kaya wis tau weruh. aku wis tau ketemu Sarwita pundi aku wis tau petuk karo Lesmonowati sajroning ngimpi kok Wong ngimpi wis pamer. Joso melangson kamuli kowe tresno aku tresno jumbuhno katresnan nipun Bayo marga wong ayu son lelo mendah dene yen aku bisa kasembatan sandringan lawan Lesmonowati kok jane ayune kaya ngapa ya Kang Togo Ya mungkin Cara kowe nyanyi ya kaya Nova. puter Putih kaya bengkoang. Cara donate kuwi legi banget, Pak. Bolongane donat ambak. Ambak Lho donat, donat kan bolongannya ambak ngene Nova buntel ya kuwe oh kayak donat ya iya lilalitan tenolale yen aku bisa merjaya Pandhawa kang Semar Badraya bakal pikantuk bojo jenenge Lesmonowati. Besok arep tak lamar, Guk. Kotek iki, Guk. krunguku wis dilamar. Krunguku mau bengi jare terus lamaran. Mere, cair ya. Mau bengi aku ngimpi, Guk. Wah, boleh lamaran lu ngimpi. Ujarku dibonceng-bonceng tenan. Sulipun sangsaya pronto
ndi kok? Wong lanang ya kaya kuwe. Ngomongnya tak iya apa-apa dituruti. Ini kalau tekan mangsane ketemu butuh. Anak kebutuhan listrik, anak kebutuhan pan, gas, jajal. Jajal selalu rapat pedot. Mulane yang bengi kakek pikiran ya kue bek selek diburu-buru. Diburu-buru apa bobor? Atau lapak, atau lapak. Ramamu didol. Rama kok didol. Kembiling kongwene bukan sholat diwaku Paribasan balung tak nggo daging tak nggo balung sirah tak nggo sikil tak nggo sirah kok. Kumecut patuning lati Netra kocak mangundaran Kita pemangolo cokro Pasuryan abang beranang goyo kembang Kaya dene kembang ora wari ban kacanto kaya tangok kono leget-leget ora togo tejo matri boten saged matur ingkang maneka warna karo ratu gustinipun Prabu Kalimantan sampun kebidhong angkara murka manut kalian dawuh Pendhita Durna saguh badhe mulangaken Jaya Kawijayan ngelmu kasampuran urip sarate merjaya Pandhawa sak Semar Badranaya jroning crita Semar Badranaya menika sarja nggayuh wujuding wahyu katentreman parang dene datan didrik Sang Prabu Kalimantara karana kabidhong perkawis wanita. Wong lanang yen kabidhong perkara wanita kaya sraelipun Madyausana. Mangkara praptane Pendhita Durna damel kabyat ingkang sampun.
Kula tapi kula pundi sengko gatosaken jimat. Iya, murid sing asli, iya. Kok pengen ngerti. Iya, iki wujute gagah kok, iya. Sulane sing asli iso jiplek. Sapola-polae. Perkara suara tak gampang, nah, suara iki. Dedek aja gampang. Yang esok bakal bojo ya ben esok tak lamarake lamaran plendere setengah kejut nek perlu ditambahi asal murid drona lamaran kudu jantel aja dolanan tok kudu wani aja dolanan wong wadon melas wong wadon ki anggere dolanan atine kowe larang kudu serius mulane nggih rungokna nggih wiwit main iki main kaya sinden randa nah yo sambung Mbak Titi Kalimantoro Bapak Panembahan sasampunipun kula buku saya angkan kuwi kula rasa sang saya karasa ngendikanipun panjenengan pancen menika leres kula sagah menawi perkawis merjaya Pandhawa kalian Semar Badrana niku pindhane gampil mijet wing rantik pramila saking menika benjang kapan kula dawuh kalian Lesmana mati yang esok bisa merjaya Pandhawa kelawan Semar sore kowe didhawuhake yang sore iso merjaya Pandhawa lan Semar esok dawuh iki dawuh Prabu Duryudana ayo budal dina saiki dene sakjane
Dhewekku mau dibayar ora bayar no. Ya iya pancen lan aku tembungan maju tak gentar bela karo sing bayar. Arep panyerwetan melambe satu mang dadi saperang rikate kudune ngino posisine rika pas sadar diri. Wong sadar diri itu penting kan. Lho mending iya ning kan mumpung kawan yo wajib ngelingaken. Pokoknya niku ki para seret di anggere itu mindake ora bener adiku ngadikuna wong ratu mikira bojo bae ora bakti manggono dadi ratu ora mikir akan bojo ta akan bojone mumet akine ben lamar tok ben wis mumet muling bojo aduh bojone pirang-pirang jane yang mending tuku ya tuku gundulmu tuku apa bermain apa jalan maksudnya tuku contohnya tuku panganan karo ngopi karo udut nyawang sinden donat sinden donat karo sinden pipi umpamane Nova pe donat rasa coklat wiwin rasa stroberi jadi mandang anak kecut-kecutek stroberi jadi ya stroberi ke biasanya mandang anak kecut-kecutek apa mana yang ditambahi susu kental manis cara ngune ke sing demungnya kan dikotok-kotok mikirnya orang tua melasi apa mana sing ngendang is Bogor sedangkan tau melu kamu ora tau melu ya wis menyerah mergane ki rata-rata pengendangnya kakek pola ora pengendangmu ya ora pengendangnya tau ora manut wong tirune sapa piye asal pengarepe ora tau kakek pola ya mburi aman ya jelas nang ora tau kakek pola nang benar sik masih yang ngono ya ngono wis ditonton ora jadi nang
Bodoh mados Margoleno Margoleno tubuhno
Senenge wong keturutan buta apa-apa nyanding sandang pangan ora kurang awak waras sugih duwit ora kaya sing wis lambe siji dasararang dikumbah kudu mung trima mlinting uripe wong jere cakra manggilingan gotring-gotring pratoko glabris lanak lakune alah toko nggih Gusti lan Wisrawita Kula wonten dawuh Gusti. Kang Togo, bimeno ya ora tak tau yen wis perang ya Kang. Jam 11 ki wis perang Kang. kasih lo bebek kasih umur liyane ya suwe ora perang-perang cerita boy nggak bisanya cerita apa toko kan orang cerita cerita wong anu critane karo maca ya umat mulane jauh takkan maca kowe tak justru mata belajar loh aku kan suka membaca kata hati wanita ya pokoknya salah bujang bebas ning kowe wis ora bebas hati-hati kowe aduh jane yang nyempil jane ya kan nyempil gundulmu kowe disekak nang pakai ngadi apa ora nah orang
Malah kabare kaki ngadi malah wis lamaran kok. Ujarku sing lamaran wong jebule kabare kaki ngadi. Nganti mider-mider boleh ngabarna. Ora ketang guruku mesti pameri Kang. Betul golek pembelaan. Pembelaan yang seolah-olah dirinya itu benar. Siapa sih Kang? Gurune Wiwin. Ah, ya apa? Orang tahu-tahu nyabang mimpin aja nyabang duh jan. Nang wisuwe ora sepanggung karo Mbak Wiwi. Wiwin sapa? Wiwin Setyowati. Kae derek kabare pacare dalang Immanuel. Ngono kabar kok. Padahal ngomong iki bebas mbok nyong ngakuni pacare Wiwin ora apa-apa. Apa gelem karo Rika? Rika ke modalnya apa? Modalnya apa Rika? Modalnya mung gawak-gawakna kendangnya Binetok. Modalnya mung tosak cukup. Adi sing Bandung Bondowoso modal Candi Sewu wis ora ditampak. Apa maning mung modal sudah di mana sayang? Lah. Udah berangkat apa belum, Dek? Nanti Mamas beliin pop es ya. Modal adi arep mangkat di video call, bae nganti blenger yo boleh ndeleng Mak. Ya mangkat oleh mangkat. Apa maning arep ngomongi mbok bisentang nang adine. Swalawito Togoni maju perang mungsuh karo sapa? Niku Antarja Gatotkaca. Antarja Gatotkaca niku satria pinitanding. Kudu bobot dasare aku ya Kang Togo. Ya iya. Napa malih mangke enten Raden Antasena sing duweni sumut upas onto. Leh. Sumute ana upase. Angger modot gedhe dawa ireng tur meling-meling. Sumute onto Antarja kena isa nyembur. Gatotkaca kena isa mabur. Oke warna-warna kurung ketemu wisang geni. Wisang geni. Tetapi adanya nggih persis saya kuda. Kaya ngono. Nggih. Suaranya nggih mirip, resek-reseke sampune kuda. Apa bener kok? Lalu bener banget domong kok. Nyong angger jajaran karo wisang geni itu kayak jambe diisi garbrak. Toko ya jambe diisi karo bosok. Kok iso geni? Kowe potongane kowe cara rombonganku kan nanang kowe. Kaya nanang ya persis. Sing turu sira ditendang ibu-ibu. Ini kowe sing rambutnya disemir, gagah ora kecicilan bae. Wong abdi kok ngereh dalang, rewang kok ngereh dalang ya kowe. Walah. Cair ya, sing kok nyupiri dalange ya seneng ya. Nyotor mobil. Maksudnya Nanging kabeh mau kewajibaning prajurit babati kang rumput madangi kapeten membur laku jalak pringat arep ampuh kaya ngopo aku kadang mati ora kadang mundur mungsuh lawan anak pendhok lakon glangsar dening aku ora mati takon dosa. Ibu monggo kula mboten saged warna-warna le matur. Awit jenengan niku dikandhani niku ngeyel. Mbok ora idot ora weruh. Ora ngrungokke apa kandhamu. Ora ngrungokno ndok. Yo kowe kuwi abdiku kok. kabar kan tonton bae jaga boleh salah aku apa ora. Mangger kesel dewek kuwi mandeg dewek. Sawangan Sawang yang ngono ora yang ngono ora. risik. Kabus. Ngali rombongan kok cutak sesuk kok. Mangkat tertipu.
keluar dari grup mati.
Sadra sisih aku order jaib kowe Prabu Kalimangmara papan protapa mung kari kedhing Lenojo Sapa Leno margane cilaka, Pak? ayo yen pancen ngaku sekti Mandra kuno ora minggir saka pengawartanku mati Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. dene gletak Kang semburu pasmira yang upasmiranti geseng tatune dadi areng Kang Bocah ditiliki siang bekan apa ora? sambekan Kang Pateni sisan apa? gundulmu naraku busine sambekan pateni sisan sing kandha mati sapa aku rek Orang Kalimantoro tumengking Patigo aku duweni jaya kawijaya kang luwih ayo anak Pandhawa maju Aku berkata, aku banget ayo setan. Sukalara ngobat di margane serana
ginawe apa sok maneh layangan boleh kono kumpul dan kegono ngupati kalaning sowarga Wenen kono jatina Dimas Ratu Poco Dimas Kulo paling pangandika akan kono surakan kados pundi Kurilian dadi grojogan gire keguyon dadi tangisan malah kewara saya mendho ning saya ngendro pangamuke Prabu Kalimantara kaya-kaya karo dipambengi Dimas kersanipun sinandika kados pundi kakang mulane ayo bareng-bareng matur kabeh para pundhit ketilasan mengko malah ganggu gawe nggone Wa Semar bakal gayuh wahyu katetepan mundur Pak Pandito kakalongan nyawang murid sing bekti karo guru ke rasane malem temenan apa maning liwati gelem mampir aku liwat-liwat tok liwat-liwat tok sing ngapa aku guru ora kanggo kamera mampir langsung bulu bekti ora ketan gula karo teh penting kowe kados ngaten yo nggih rawit bekti iki mau ana 5 perkara siji bakti kelawan sing gawe urip Gusti ingkang akarya rupa utawa karya jagat. Manut wae kitab suci Wahyu ning milaki. Kaping pindho bakti kelawan ibu sing wis ngandhut 9 wulan 10 dina. Nah, biasane 9 dina 10 bulan. Anas ngomong aja mergane apa? Bundek. Ini angger drona ora? Ngomong nggih. Iso nggih. Kaping 3 bakti kelawan bapa awit paning karo Rama ketulu-telu maning karo biyong bakale ketuyung-tuyung.
nyandak tuna kayo bakal runtuh ki mau ngati-ati kaping 4 kudu bekti karo guru guru ki lho muridku sing asli kowe kudu bisa tiru pola tingkah guru aja mung tiru ndabu laptop ning kudu tiru sekabehane sing apik-apik kados ngaten apa panembang iso ker kaping 5 kudu bekti karo negara wit negara duweni peraturan utawa undang-undang sapa sing nglanggar ngono wajib dihukum lajeng mirsani pun panjenengan budal ora cukup mung nyawang anak-anak Pandhawa padha mundur patenono Pandhawa sakit putra yang tidak tuntas eswake bravo baik manis Pulang dineko jalma ratu jalma ratu pujangga saking kita saking negeri monco kuwe menawi nyawang murid kula samya bekti kalian guru menapa malih seting makam boro kudu bobot pilih tanding jago ibarat jago niku Prabu Kalimantoro niku jago liring galih utawi jago liring kuning niki niku kados pundi liripun sang Mrembang nek jago liring galih niku nek nggo tarung niku mesti menang saben-saben ana kalangan jago utawa ana pertarungan jago mesti jagone jago sing kaya jago liring galih jago sing gedhe tur apik sabetane yo apik ning bentang kalian Kurawa Patih nek Kurawa niku ibarat jago niku bidho alang-alang niki jagone wis ora ana jalune mulune gedabel teliye gegeden senengane sabane nang papringan buru-buru babon kowe niku jago bidho alang-alang niku
ane burung-burung bakon bilang kon tarung burung ana papane burung be maco nembe diantem wis blosor candak tali gocine temu teng blosor ngakur dapur tok ning beda anggar kon jambak rambut karo kon burung-burung bakon seneng ora umum ora apa contohnya Dursasana Durmagati Citraksa Citaksi Surtayu Surtayuda Durgandasena sini kuda bultok pisane mung takon sudah di mana Dedek Aak kangen dereng marang raos sing manapun menawi dereng sowan wonten ngasalipun Ibu Petari Durga pramila tepate kula badhe lumarep wonten ing Mono pasentran Gontong ayo pisan damel nyuwun tulung kaliyan Ibu Petari Durga. Awit kabar ingkang sampun kula tampi menawi Semar Badranaya menika badhe nggayuh wujuding mangyu katentreman. Mulih juga rampun ngantos kaleksanan Pandhawa nampi wahyu terus. Kula niku kepengin banget Kurawa nampi wahyu Tepatih kula tak suwan mono pasentran Gontong ayo Tepatih. Guru siap memperjuangkan murid. Wonten tetembungan anak pola wong tuwa kepradah. Ning angger wong tuwa pola anake tambah. Monggo Kakang Durna ingkang atos-atos kemawon. Alun-alun
Wis Mbak. Nanti Mbak Irma, Mbak Piwin, monggo. Mas Gandeng, Mbak Lamas, monggo. Panas langsung. Bos Aris, Pak Adwato Ganes. Pak Hajamar Kalipok. Pak Ardi Kalipok, Pak Aris Kalipok, Pak Jumarsen. Berangkat Kalipok. Pak Ito, Pak Nyamudin. Pak Arya, Pak Masak 2012. Akhir 2020. Dari kawan-kawan Pak Joko Mergawati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ora tau-tau nganggo limbuk lawan cangik. Mergane nembe wingi tanggal 8 ama dhewe sak rombongan yo nanti timbalan ono buku kedung bendal apa grumbul kedung bendan, Nduk. Nganggo wis sogok, Mak. Iya kang mongko lakon iki togoke melu playon. Dadi men ketoke ngono ora jek-jek wae yo, Nduk. Men mon mandan seje yo, Nduk. Iya, bene lawan pradatan yo, Mak. Iya, kang mongko penontone bengi iki yo akeh banget, Nduk. Tepuk tangan kagem sedaya penonton ing rawuh wonten. Pagelaran dari kini kok ngaturake bengi manuwun, Nduk. Katimbalan ana ngendi, Nak? Iki ana gumbul api-api, Nduk. Gumbul api-api. Iya. Lan bulu kuning. Oh, bulu kuning. Acarane Menteri Bumi, Nduk. Laking sakartum la ajidanakum walaking kafartum inangadak bila sabit. Sapa wong sing gelem bersyukur karo nikmating Gusti kang kawasa jagat ing kono bakal nampi kanugrahan, Nduk. Ning sapa wong sing kukur ing kono ya nampa bendu. Mulane syukur ki mau dibagi ana 3, Nduk. syukur dibagi ana 3 yo, Mak. Iya. Angka 1 syukur bil qalbi, kang angka 2 syukur bil lisan, lan syukur bil mal, Nduk.
bil kolbi mau apa mung dibatin sliramu nampa rezeki batinmu bunga sakwise bunga sliramu ngucap mulane diarani syukur bilisan nduk kantong ketiga syukur bilimal ya ki mau sakwise nampa rezeki banjur kanggo weweh lawan sakmadaning murid contone warga masyarakat Kedung Benda minggahipun Kecamatan Wisawungu Kabupaten Cilacap mugi-mugi nginipun ngawontenaken tasyakuran berkah sakabeh amin Allahumma amin ngaturke sungkem yo nduk ngatur Bokos Kados Sutrisno Grumbul Api ugi Ibu Kados Romiatun Grumbul Bulu Kuning Pak Siswadi tapi Bapak Siswandi Bapak Mas Kodrat ugi Bapak Paryo lan Pak Slamet Juragan Pecelele Pak Kaur Karyono lan ugi sedaya mawon jajaran panitia nduk apa meneh Pak Kades oh Pak Kades yo Pak iya nduk wajah Pak Kades yo piyayine yo gagang nduk oh gagang iya mulane bengi iki Pak Kades yo wis mangestoni nduk iya ngaturake sungkem Pak Kades lan ugi para perangkat desa sak jonjang perangkatipun sak lembaga desanipun BPD LKMD Subatra tokoh agama tokoh masyarakat yo nduk pemuda anak taruna yo ora ngali mulane iki para penggemar yo akeh sing rawuh nduk Bapak Tarian saking Pesuruan Juragan Beras ugi Bapak Kasan dirawuh oh alake banget nduk oh iya Pak Wito men kok disebut dening sinden-sinden nduk bakune awak dhewe mung dadi host kuwi apa MC nduk bengi iki sing den-tenteni iki tetep sinden kok nduk ya ora apa-apa Pak iki memang hiburane wong atiku ya butuh hiburan Pak oh atiku ya butuh hiburan ya nduk padha nduk iya mulane mugi-mugi pepanggang dalu niki kula panjenengan pinaringan panjang yuswane murah rezekine slamet dunya lan akhirate amin Allahumma amin mugi-mugi sing ditanggap slamet sing nanggap ya slamet kabeh diparingi slamet penggemar Sutrisno Budaya sedaya pinaringan berkah sing pengusaha diparingi sukses sing para petani saged sukses tangmanipun subur makmur jibajibur sinebar babar winiji dadi lan muga-muga iso ngasilake kanggo keluarga ya nduk ya Pak lan ugi pegawai negeri ya munggah pangkat derajate seniman seniwati sak kecamatan Wisawungu minggahe Cilacap pinaringan kabeh sing payu sing berkah ya nduk oh iya amin amin mulane iki ana bintang tamu nduk bintang tamu Pak iya ning bintang tamu bengi iki ya klebu gawanku kok nduk oh ngono wingi ning Kedung Benda sindene mung 7 ning bengi iki sindene 8 nduk awit saka Bapak Admin nggone maringi rezeki karono kebone iki mau wah laris banget nduk meneh arep besaran nah iki bengi iki kok ora tau-tau ana Mbak Wiwin Setyowati nduk oh Wiwin Setyowati ya aku nek nyawang Wiwin kuwi rasane ya bunga wong aku karo Mbak Wiwin umure iki ya sawetara kaceke ya ana 3 ya 30 kok ya 10 tahunan nduk wong aku agek umur 20 Mbak Wiwin mbok menawa ya wis 17 apa 18 ya antarane 7-8 tahun kaceke nduk ya ora apa-apa Pak monggo Mbak Wiwin katuran jemeneng Mbak lho nom lunga Mbak Wiwin. Selamat malam. Arep aku cangkir saka wetan ning aku ya iso bahasa ngapak, Mbak. Oh iya. Cangkirmu
modern ya kayak gini Mbak, Banyumas. Iso ngapak. Murid Mas Dalang Immanuel siswa Carito. Oh, iya nduk nganggone ya canggih. Berarti men ora keton ajek-ajek bae lho Mbak, kadang anak anak-anak yang begok, anak sing nganggo drone barang mulane nyong tiru karo bapakku men ketone mandan beda. Ya. Dadi nang kono lho nganggo toko ki anak kene nganggo canggih. Mbok ora apa-apa. Mbok boten napa-napa nggih Pak Bu nggih. Boten napa-napa sing penting arep canggih sing penting sidene tetep Mbak Wiwin, Mbak Irma, Mbak Nova, Mbak Septi. Wilujeng dalu Mbak Wiwin. Nggih, cedak. Sehat nggih Mbak Wiwin. Pangestune nggih gering-gering. Lah pancen nek jenengan kuwi mau apa ya? Jadi tambah hari ini tambah mempesona semakin hari. Jadi mulane para penggemar kuwi mau ngantu aku tawan ngenteni jumenenge Mbak Wiwin angger ora disenengi penggemar bengi iki sampeyan ora diundang. Lah jenengan nganti ora undang. Lah diundang Simpel benyok, lah. Ya ora apa-apa. Oh, gimana ora undang? Sing undang benyok kok. Hah? Sing undang kan ya. Apa Mun ora diundang ya tak undangan. Nyong suwe ora ketemu karo Mbak Kayu kok. Sekamari dianti. Iya. Penggemar kata Sundalu Mbak. Nggih kata sangat iki. Nggih, sinten mawon Mbak? Wonten Mbah Wito, Pak Daryono, Mas Mudi, Pak Hasan niku, Pak Hasan CS pokoknya lah. Oh, Pak Hasan. Pak Tarian nggih. Pak Tarian iku ibu Buden kula Mbak. Nggih. Nggih, ngenjang dia ajeng job Mbak. Aja bejo. Pak Tarian nggih. Saya siap tanggane. Nggih, ditunggu mawon ngenjang kan ditunggu tanggal mainnya saja. Terus enten sinten malih Mbak? Pak Jewo niku. Oh Pak Jewo dari Pak Mergawati. Jewo Cinta Merah Jambu Gadadan. Oh beres Cinta Merah Jambu. Niki wonten pamundutan Mbak. Kenapa mawon? Setunggal niki wonten lelo-lelo ledung, mugi wonten Madiun Ngawi. Kok pilih Pak Kasang karmane napa nggih menjenengan mundhut pirsa mawon, Mbak? Pripun Pak Hasan? Napa Ya Pak kula saged. Admin nggih karmane napa, Mbak? Wong iki Pak Admin kan derek bayar jenengan, Mbak. Pak Admin. Siden wis kondang ya. Nah, Alah, jadi ya tadi mereka melu kondangan jenengan lho, Mbak. kondangan. Biar nyungnya tahu bareng kalau jenengan sih. Oh ya jelas ya. Ben-bengi ya Mas. Wah, ben-bengi ngene nganti bolos sekolahe nang nganti domain nang gurune. Ya ana pamundutan bocah gunung, Mbak. Bocah Gunung, saking sinten? Saking Pak Admin. Pak Admin ngersaken Bocah Gunung. Lali janjine ugi. Nggih. Milih, Mbak. Lali janjine napa bocah gunung. Bocah Gunung. Dene Pak Kasang nggih, kok menawi seneng nek calungan, Mbak. Awit gagrak seniki nek Banyumasan niku dominane calung, Mbak. Nggih. Iya. Mulane mangga lagune bocah gunung sarangan Mbak Wiwin. Sinden sing plate R. Alah, Banyumas Cilacap. Kebumen. Oh, Kebumen ya? Oh, krungu. Plat R kudu tenang-tenang nang Lastina lho plat R mangkene ya plat. Oh, nang kene duwe pacangan? Hah? Maksudnya duwe motor? Duwe motor plat AA? Ya AA. Oh, AA. Krungu plat R. Mangga, Mas. Lah kuwi janjine napa bocah gunung, Mbak? Bocah Gunung. Bocah gunung. Monggo Pak Kasan iki lho bocah gunung. Dasare Mbak Wiwin cah gunung kok. Nggih, asli Gunung. Mangga, cocok mangga diputar lagune Mas Calungan. Berpacu dalam melodi. Oke. Prajurit pemuda, gerumbul api-api dulu ayo. Bener. Besti, besti. Pak Dewo mriki lho Pak Dewo.
Dari Mergawati ya Ipan. Nama malih dalu niki niku disponsori oleh warung makan Bu Im, Mbak. Bu E. Pasar Sumpyuh Bu Im. Bu Im. IM. Oh nggih. IM. Lanjut. Semoga laris manis dagangannya kita. Amin. Monggo dilanjut. Opo